medhong. Aja enak girang gemul tupet. Duwe pedhang panguwasa ing tumapel. Ora ngerteni kawula cilik kabeh padha ngresula. Padha sara uripe. Najan aku ora duwe setan padang kraotan. Setan bulak kraotan. Genaro. Ora legolan lho. Yen tunggul amutung tumindak sak wayah-wayah marang kawulan. Aku kudu bisa nglakoni durat muga. Saperangan aku dadi kraman brandal. Maling donyane Proto tumapel. Aja ngomong sing kaya ngono, Nduk. Apakmu ngomong sing kaya ngono? Rasane mbok didodok halu lanang, Nduk. Awakmu ngono. Saumpamane bapakmu isin ora kaya ngene. Aku rumangsa kedosan karo awakmu. Aku ora iso nyenengani. Areng nyandangmu. Kaya kebangetan teman, bapakmu kaya ninggal awakmu karo aku, Nduk. Urip apa lho sing dilakoni awake dhewe kaya ngene iki. Sedina mangan, telung dina gak mangan. Sampamane aku jange budal nyambut gawe menang kutho, aku ya wis tuwa. Awakmu jange budal nyambut gawe nang kutho, awakmu gak sekolah terbang gawe. Wis saya dilakoni ayo pancen urip sing kaya ngene. Mbah menapa meneh ana protek jarak awake dhewe bisa mulya nak yo. Awakmu jenenge wis mulya aja lali karo mbok yo. Wonten menapa ndara sampean? Nyai, nggih. Wis pirang sasi ora bayar upeti. Wonten 3 sasi, Ndara. Tekanku mrene iki nagih upeti. Ayo, endi? Ya Allah, Ndara. Pinten-pinten kluputan kula disepunten kalih sampean kok. Nyata kula bayar pateke bumi. Kula nedha mawon boten saged, Ndara. Nyai, aku ora usan sedina mangan paribasane 3 dina poso. Aku gak bakune iki dina
aku nage upeti. Anak kayu. Jenengan yen sampun ngertos piyambak, yen bojo kula matur boten wonten Ndara. Apa sing kudu membayar Ndara? Awakmu sik bocah cilik. Ojo melo-melo. Yai. Mangertenono. Negara mawa tata. Negara ana tata carane. Wajib lek kawula ya kudu bayar rupeti ning negara. Lek kowe gak gelem mati ya. Nyai rungono bobotmu. Tak wene wektu sepasar. Nek ora iso bayar, bubukmu tak robono, tak bongkoi, tak seret, tak gawe tondo. Jika bukti nang tumapel. Ayo, celoti, pulang. Sepasar. Elai yo. Simbo, kowe udan tetangisan tak sawang saka njabane lawang. Ana masalah apa, Simbo? Mangko-mangko dhisik kesana nyuwun ngapunten saderengipun. Pancen kula niki wau ditake pajak. Kula nggih boten gadah, kula nggih boten gadah bojo. Sing kula damel bayar pajak napa boten wonten napa-napa kesana. Bayar pajak nandi, Mbok? Wonten mriko. Nok tumapel. Inggih wonten tumapel ngriko, Ndor. Kesana. Perkasa kula niku mboten karo-karan. Kula diajar kados raja kaya pisana. Semaya sampean pirang dina, Simbo? Niki wau kula diseparingi waktu wonten kalung namung kalung minggu kisana. Aja kuwatir, aja wasmelan. Aku sing sabiyantu kelawan Simbo. Kowe tak wani dhuwit kanggo mbayar pajeke upeti. Ngaten to kisana. Saderenge Aku matur sembah nuwun. kena diarani setan bulak alas padang kraotan. Tampan ana nduk. Kok menawa luwih weteng. Ana gombal elek, Mbok. Supaya rika bisa salin. Kedodok aluran nang jroning rasan atiku. Yen ana wong gak duwe kaya ngene dipaksa nganggo kaya ngono. Mbok. Yen takon sapa sing bisa bantu barek Simbok ngomong terus terang. Setan alas bulak kraotan. Boten pernah kalih kula boten sanak boten kadang panjenengan kangge awe pitulungan kalian kula kisana. Terang-terangane, Mbok. Kenaro jenengku, Mbok.
Kenaro. Kula matur suwun sanget kalih sampean. Dene napa sampean welas kalian kula. Gusti Kenaro. Pandonga rika sing tak jaluk. Inggih. Muga-muga aku nemoni kamulyan. Kisana. Yen kula nyawang panjenengan menika tiyang sae. Mugi-mugi akhire panjenengan dados ratu. Kula dadi ratu, Mbok. Nggih, Gusti. Matur nuwun, Mbok. Matur nuwun. Matur nuwun kalian si Mbok. Kula nyuwun pamit, Mbok. Nduk, sing hati-hati ya. Nggih, nggih. Tantri. Wis ana pangunan-unan nak. Sapa gelem nglakoni poso bakal nemoni riyaya. Sapa sing gelem nglakoni tekad bakal nemoni derajat nak. Muga-muga wae awake dhewe meneh akan bisa kalaksana ya nak ya. Pote wong nandhang kasmaran. Saben dina aku tansah kelingan marang sleran. Ning apa ya bener? Aku nduweni rasa tresna marang adikku dhewe ya Kentetes. Dedeg piatekku menungso lumrah. Ning aku aja nganti duweni utek-uteke kewan. Duh Maesa Agni. Dadak kowe duwe tumindak sing kaya ngene nyenengi adimu dhewe. Aku salah. Sing aku ora bisa nglalekake Kentetes saka pikiranku. Aku tresno banget marang kowe Kentetes. Ning apa bisa? Wong didangu piyunge kok ora njawab. Kek ngono ngopo? Yung anggenku bingung lewang-lewung kaya ngene, Yung. Ora liya aku lagi nandhang kasmaran, Yung. Wong lanang nandhang kasmaran kan lumrahe, Dole. Ning aku iki ora lumrah, Yung. Mergo sing tak senengi ya adikku dhewe Kentetes. Apa bisa, Yung? Bisa. Kok bisa, Yung? Aku mbarek Kentetes iki sedulur, Yung. Dulur kandung. Rungokno aku tak cerita, Dole. Ning pas sewakan agung tumapel ning kuno eneng moncopat negara padha sowan Brahmana wong tuamu kang jaga regol ing pasowanan kuno eneng ratu saka Kediri nubruk ramamu Brahmana nganti tumekaning pati konang jabang bayi ndak gendong
ndak titipake nang pendhita. Awujud awakmu apa nang jabang bayi. Ateges kowe anakku Dole. Subyo. Kowe karo Ari karo kan Dedes utu dulur Dole. Kowe putraku ning kan Dedes putraning pendhita. Kowe tak tetepake Tigulawentah wiwit cilik nganti tekan dewasa saiki. Umpamane kowe katresnan nandhang katresnan karo Ken Dedes ana benere iso. Seneng banget rasane atiku, Yung. Mula iku, Yung, apa permasalahan iki iso tak critake nang gone Ken Dedes, Yung? Iso Dole, ning aja kesusu. Seneng-senengno dhisik. Anggonmu cerita marang Ken Dedes, Dole. Alon-alon ning kudu kelakon. Yung, Songer, ngono dina iki aku pamit, Yung, arep nemoni Ken Dedes, Yung. tenan apa piye? Iya, Yung. Critakno sing bener. Budhalo Dole. Aku pamit ya, Yung. Songer. Ning aku ora tega karo kowe nak. Bebasan ndak colake ndasmu ning tak gocoli buntutmu. Jajal tak tungko kowe saka kadohan, Ger. Lagi nandang asmur marang priya sing kawit cilik dewasa bareng karo aku. Maiso Agni. Ning apa ya bisa? Aku lan Kakang Agni sadulur tunggal bapa. Ning yo kene kenapa batinku iki ora bisa nolak yen aku duweni rasa tresno karo Kakang Agni. Ananging umpama rasa tresno iki tak pendhem, rasane ora kepenak marang batinku. Apa ya perlu tak wedharake? Ning apa ya bisa? Kang Agni. Kowe ana ing papan panggonan kene arep nang ndi? Arep goleki wong sing tak tresnani. Padha barek aku ya arep golek wong sing tak tresnani. Mbok aja niru-niru to, Kang. Ora, Di. Aku Blogasuta ngomong apa anane? Wonge iki tresno tenan lho aku karo pawongane. Apa ya sampean kaya ngono? Padha. Aku yo tresno tenan. Berarti wis duweni kesenengan liya. Sing kok tresnani iki ado saka kene. Apa cedhek, Di? Cedhek banget malah. Padha. Lah sing sampean tresnani iki apa ya cedhek? Cedhek saka kene, Di. Bocah saka ngendi? Ora liya sing tak tresnani kowe, Di. Aku, Kang. Iya.
dadi wong sing mbok tresnani iki aku. Ning semono uga aku ya ora ana telu loro mung siji tresno karo sliramu lho Kakang Agni. Ning apa ya bisa? Sampeyan karo aku iki sedulur, ora bakal bisa to, Kang? Di, ngertenono. Sejatine aku kelawan kowe iki dudu dulur. Loh, kok bisa ngomong dudu dulur iku piye? Apa nalar-nalarane mbok diceritakake karo aku? Ngene. Nalika jaman semono ana pasewakan agung para macapat negara teka. Kanjeng Ramaku dadi Brahmana, njaga tapel wates. Gak liya Kanjeng Ramaku ditabrak karo bangsa Macapat Negara. Njur, Bapakku tumekaning pati, akhirnya aku digawa nang nggone Kanjeng Bapa. Diramut digula wentah ning kono bareng kowe. Tegese aku kelawan kowe iki duduk dulur. dadi tresnamu lan aku bisa kawujudan. Kowe kelawan aku bisa bebarengan, Di. Ning sepurane ya kan. Sepurane piye, Di? Kowe tresno marang aku yo tresno marang kowe, Di. Amarga tresnamu lan tresnaku ora bisa nunggal sawiji. Anane ora bisa nunggal sawiji. Bapak Purwa wis jodohake aku karo pawangan saka Kediri kang aran Wiraprana. Tuh kan Teteh. Bisa nampa tresnamu kan. Aku rasane batinku kan. Seneng aku krungu kowe tresno karo aku. Ning kahanane ora bisa. Tresno kelawan kowe, Teteh. Tresno karo kowe kang aku. Boyo aja kaya ngono kan. Ora apa-apa. Yen kowe bakal dijodohke mbare priya liya, ora masalah. Donya ora sagodhong kelor, aku iso golek wanita sing luwih ayu tinimbang kowe. Aku ngerti ning aja kaya ngono Kang Agni. Tetes, Kang, kowe cah ayu. Kang, Ning kowe ora bisa dadi bojoku, Ken Tetes. ning aku bisa dadi adimu to Kang. Kang, Ora Ken Tetes. Kakang iki kok kowe kaya ngono to. Kebek pikirku merjuangke sliramu ben bisa bebarengan kawan kowe ning kowe wis arep dijodohke. Batinku ora nrimo. Kang Agni bojo kaya ngono lho. Mesake marang aku. Kang kowe kale wong kaya ngono to Kang. Kang Agni. Ken Tetes, yen aku urip ana ing tlatah kene nguasi kowe bebarengan karo priya liya, aku ora kuat. Aku bakal minggat saka papan panggonan kene. Ning aku tetep kalungku tulung gawe. Ana kangene kowe marang aku sawangen kalung. Ninggalake Panawijan arep ning ndi? Kakang. Ngono, mesake aku. Ken Tetes, kowe cahaya. Mesake aku to, Kang. Neng aku ora bisa dadi tuwemu. Kowe ora bisa dadi bojoku, Ken Tetes. Aku pamit, Ken Tetes. Kang. Kang bojone Kakang. Bapak Purwa,
Wijen kok malah kaya ngene kedadeane. Nyirate, Nyapa? jenengan kok mriki wonten kawigatosan. Seneng kowe nyawang. Nyawang panjangamu kaya ngono. Umpami kula sumerep yen Kakang Agni menika nggadahi tresna kalian kula. Kula boten purun nampilah marang Wiraprana nyi. Nek kowe seneng, kowe malah kirang kumuyung. Boten nyirate boten kula malah susah. Denan jangka tresnan nganti direwangi kaya ngono. Saking abote tresnane karo kowe. Saking abote tresnane karo kowe. Kula nggih tresna ning pripun malih kersane Bapa. Jodohaken kula kalih Wiraprana. Kowe dijodohake karo Wiraprana. Nganti putraku kelangan. Mboten salah kula to nyi. Seneng-seneng nojo kowe. Seneng-seneng no kowe. Nyi. Apa tresnamu karo aku, Kakang Agni? Bapa Purwa sing gedhe pangapuramu nganti Agni ninggalake Panawijen. Kakang aku tresna kowe. Saya suwe pamikiraku ora penak. Angen-angen marang muridku sing tak tresnani. Budal ora pamit marang guru. Ing tengah dalan engko ndang ana bebaya kang luwih gedhe niba nang aragane. Bapa, kula kang sowan, Bapa. Entas wae tak rasani urung nganti tutup kowe wis sowan pasrih nanggening pedhepokaning Bapa. Ini ngopo nggih? Kula badhe nyuwun palilah. Kula badhe minggah wonten Pandhapa Agung Tumapel. Mila Bapa, kula nyuwun senjata pitulungan. Kula nyuwun bandel dhateng Bapa Yayang Logawe. Bapa Logawe yen murid nduweni gegayuhan mosok Bapa iki mung meneng wae. Nggih. Bapa ora jengger senajan kuwi duwe gegayuhan kang luwih gedhe mung Bapa iki nyengkuyung marang anak murid. Matur nuwun, Bapa. Ngene Ken Arok. Yen kowe tak deleng isik kosong ing ragam. Kowe kepinginan duwe Pasewangan Agung ing Tumapel
Yen kowe kosong yo ora penak. Bapa bakal maringi piyandel utawa sing apik kuwi apa? Ngene, Nger. Kowe bakal tak weki japa lan mantra. Kula sumarah dhateng Bapa. Niat kula Bapa guru kula. Kowe bakal tak wehi piyandel utawa japa mantra pala cakra. Nggih. Lan aji lalimunan. Sepindah Raja Kalacakra kaping kalih aji lelemunan. Nggih, Bapa. Dadi tanganmu begarno le bakal tak wehi aji-ajining Bapa Palacakra. Bapa banget panerima kula dening Bapa paring rajah dhateng asta kula. Mugi-mugi andutaken bekal kula bagi bengkas karya wonten tumapel. Nggih. Mung Bapa iki menehi pangestu yen kowe durung ngerti aji lalimunan apa maksude. Nggih, Bapa. Aji lalimunan kuwi menang dulu ora menang didulu. Umpamane awakmu duwe mungsuh takno aji lalimunan, mungsuhmu ora bakal weruh barek awakmu ning kowe weruh lawan mungsuhmu. Matur nuwun, Bapa. Matur nuwun. Wis yen karepmu piye? Mila saking punika kula sendakep suku tunggal sampeyan tamaken aji panglimunan, Bapa. Iya, Nger. Tak jalukno, tak suwono Gusti karya jagat. Muga-muga ing aragamu slamet ora ana alangan apa-apa ya, Nger ya. Nggih. Bapa guru dayang logawe. Iya, iya. Mugi Raja Kalacakra kali aji pangilman teng Jiwaraga kula kangge njagi keselamatan kula. Mbok menawa ing tengah dalan ana baya kang luwih gedhe, kuwi bisa mbok cakake le. Belengaken Kang Putra nyuwun tambahi pangestu. Pak ijene kaya banyu mili ora apa-apa. Yo. Kenaro? Gegayamu luwih gedhe. Ning bapa iki nyang kuyung. Apa sebabe? Aku ngerti ing praja tumapel ya. Sak budalmu tak ideni kaya banyu mili kalis ing sambikala aja ana rubida apa-apa ya Kenaro. Napa Den Ayu? Nggih Den Ayu. Sampeyan kok guyon ae sih. Mboten guyon ya napa ngetutaken jenengan badhe umbah-umbah lah kula ngawal nggene wingking sia-sia sih. Nggih, masalah.
Bisa seliut-seliut ngoten nggih. Salah. Ya sam Nah, kok bisik-bisik Sedan Ayu? ya gak ngono. Kula nggih kepengin semerap. Paman karo niki. Ya nek njaga aku wis ngati-ati, aja sampe ana wong priya liya sing nyanding nang aku. Mpun kuwatir. Sendang Marip mriki sing manggene wonten Palawiden. Kula Dalawanto njagi jenengan mboten kirang-kirang. Mpun katik wonten jalma manungsa utawi tiyang jaler. Semut badhe mlebet mawon tempeling. Ya wis aku percaya karo sampean, tapi iki kok ana Napa? tamu. Oh, mboten ngoten tampune gopo paling. Kaya kate karnaval iki. Apik-apik braine. Apa kuwi karnaval? Jalan-jalan. Mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku kaya mambengi kene cek son. Son horek. Mambengi Sampai goyang kabeh. goyang kabeh. Duh! Saking horeke warung-warung rubuh kabeh. Wong sembayang mlayu dhewe saking horek. Sebabe Pengen roh horek iku mang bergetar. Iki lak ngeten ah. di sana Nggih, sapa jeneng? jeneng kula ta? Wanto. Anto. Sijine. Kula Untet. Niki ya. Sing wedok. Oh, dadi awakmu bojone. Yo, lola napa mboten? Lah ya awakmu sing lanang iku sing wedok, iku bojone. Lho, lah napa mboten? Ngawur mawon ngono. Sakarepku sih wong gorong kok. Apamu iki? Niki ta. Kepo, Nduh, pes iki si wedok. wedok maneng. Awakmu Awakmu iki pernah apa? Hah? Pernah apa mek iki? Kepengin Bojo? kepengin ro. Kepengin ro. Ora. Gak kepengin ro. Gak. Yo wis lapo takok kepengin. Minggir. Sakarepku sih. Oh, tak jejeg pisan kok. Maju. Iya ya bin serbin lho. Boyo geni. Boyo geni. Kon iki aja macem-macem. Iki boyo geni. Boyo geni potongane. Lah apa kok celuk Master Bin? Potongane kaya apa? Potongane kaya apa? Sakarepku. Yo wis. Nggih, jenengan. Lah napa? Kok tiyang ganteng-ganteng mlebet wonten mriki? Wis terus terang ae aku nguwasno saka kadohan. Nggih. Kok ana bocah lanang loro sing siji wedok. Kate lha apa? Berbuat apa jang? Walah wong ganteng tapi uteke kok utek ngeres. Kula niki ngeteraken Den Ayu Wulan badhe umbah-umbah wonten Sendang Marip mriki. Elek tanpa rupa niki putrine Demang. Dadi awakmu Kula abdi daleme. pembantu Boro Gedibal. Keset. Ut. Ya cok pisan ngomong dicangkep-cangkepno. Wani yo. Wani. Terus tujuan sampean mlebet wonten Sendang Marip mriki lan apa? Aku kepengin kenal karo bocah wadon iki. Kepengin kenal. Napa mboten semerap nek Sendang Marip ini dilarang keras seorang laki-laki masuk Sendang Marip. Ora ngurus. Ora setuju. Oleh. Awas hati-hati. Hati-hati Ning. Ya wis tenang ae paman. Den Ayu hati-hati. Senopati. Baenol. Cocok. Enak garapane. Salep. Us. Wah, was bok segaro. Tak antuk bojone dhewe. Oh, tak idoni bosok ngono. Sopo kang dadi aranmu Cahyu? Kula, Wulan. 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 Cocok karo pasunyane. Jelas ngono. Wulan
Terus terang ae. Aku kepethuk awakmu sepisan iki duwe rasa tresno. Tresno bare awakmu. Apa awakmu nrimo tresnoku? Sampeyan iku lho gak keliru tamu sik ketemu kok wis ngomong tresno-tresno barang. Senajan sik kait ketemu tapi atiku iso dak duk nyawang awakmu. Tapi aku gak seneng. Gak seneng. Nek awakmu gak seneng, aku njaluk tulung nang awakmu. Sepisan iki ae. Wene ana andum madune katresnan. Apemu yo. Ngomong madune kok Ayo, laden dilut ae. pun derayu. Pun gelem. Aku tetep gak gelem. Gelem apa ora? Gelem. Gelem apa ora? Gelem apa ora? Ayo, laden ayo. Ayo, laden ayo. Tak delok sandang panganggone iki wong kraton. Sopo? Sopo? Sopo kowe? Senopati Kebo Ijo. Teko negara ndi? Tumapel. Ning situ. Ngertenono. Aku Senopati Kuda Sempono. Sing situ. Kuda lumping. Senopati Boyogeni. Senopati Boyo Bajul. Kebeso. Kowe mesine duwe patuladan kang apik. Wong kowe iki kalebu warangka dalem ing Tumapel. Kok malah ngruda parepeksa wong desa? Hah? Mongko dhisik. Sapa kan arep? Setan bulak krautan, Ken Narok. Pernapa arep bocah wadon? Wong liya braya. Tak jaluk bocah wadon iki tak rudha paripeksa. Tak ulungake yen kowe bisa nyempalno baune Ken Narok. Yen aduta sing balung jeprete kulitmu badir tanpa guna. Ayo. Yen kowe kebak jama mantra, tamakno, tak tampane tak ungalku dadaku. Kenaro? Bukan dadam. Kataman adiati pamungkasku. Kak merohol. Tak sembah itri-itran. Ya! Mati! Mati! Kuda Sempono. Kuda jaran Sempono Sentaoran. Jaran oleng. Awakmu kate apa? Wani ambek aku. Sopo sing ngomong wani? Terus Wis mesisan. Mumpung ana sing dekengi mburi. apa iki? Pegel. Oh. Sana. Hai. Luwe becik manuto awakmu tak rangket tak gawa ning kraton. Yen aku Bakal gelem. tak pakunjaran. Enak gue. Apa bamu tak laden? Nek ngono bukaan dadamu bakal mlundum sirahmu. Tak tamai aji sego ini. Ya! Mati! Ayo, tetelon musuh aku. Bebarangan tak tampani. Ayo. Ayo.
bedes belek. Kon bedes ngujang. Oh tak jejeg apa kon kok. Aja nyengit-nyengit. Nyengit pawake ngene kok. Wes, Magir. Senopati. Yo. Ayo diaturno. Nang Gusti. Nek perkara iki aja sampe ketangkep. Ayo! Ayo Cok Sun. Wong syukur ngono ae kok. Nang gagah-gagahe. Den Ayu. Nggih, Paman. Mila saking menika jenengan mawon ingkang atos-atos. Untung wonten ingkang nulungi. Lho, Den. Nggih, Den. Aja kaget ya. Nggih. Kowe ora bisa nyawang, aku iso nyawang kowe. Lah jenengan niku sinten kula nggih mboten pirsa. Setan. Oh, Saiton. Setan. Eh? Setan kok Saiton. Iku jawane nganggo kitab Saiton. Setan bola alas kerautan. Oh, nggih. Kan arok. Matur sembah nuwun panjenengan paring pitulungan dumateng Den Ayu Wulan. Kula nggih matur Oh, suwun. Wulan. Nggih. Wulan apa bener yen kowe Fitri Palawijen? Nggih, leres. Ora nyono nek Palawijen ning bocah ayu. Lah nggih menika kula adine mawon heran kok. Oh. Kowe sik senggel. Nggih. Ki saumpama andon katresnan marang aku piye? Paman, ya apa? Lho, niku napa terus jenengan mawon kula namung abdi nderekaken mawon. Tapi kula niku wedi, soalnya dereng nate kenal Lho biasae tiyang estri nek ngeten niku wedi, tapi wedi mbon numan. Oh, ngoten ta. Wulan ning ora saiki. Enten ana ora gelis suwe aku bakal nglamar kowe. Ya. Nggih, Kaya ngono. nggih. Tak tinggal aku nyuwun pamit muga-muga aku bisa dadi wong mulya ya. Nggih. Sing ati-ati, Pakon Kang. Nggih, pangestune tak jaluk. nggih. Den Ayu kate dilamar. Den, Iya, Paman. jenengan rantos mawon utawi kali kula wonten dalem. Nggih. Sinten semerap wonten kasunyatane wicantene Den Kalawang. Ya wis saya dinteni nang jeneng. Monggo kula dherekaken kundur. Wonten to. Paman Senopati Keboijo. Saha Senopati Kuda Pemono. Saha Senopati Kebogeni. Dos pundi panjenengan kawula utus ngrangket kang damel ontran wonten ing Tumapel, Paman. Derenge matur Nggih, Paman, kepareng matur. sembah sungkem kagem sinuwun. Tunggul ameni. Tinampi Paman Senopati Keboijo. Kepareng matur Paman, dos pundi kawigatosan panjenengan nrami perintah saking kawula. Kula mboten sagah sinuwun. Dados panjenengan boten saged ngrangket pawongan kang damel ontran-ontran Tumapel. Leres sinuwun. Ngapunten sinuwun. Nggih, Paman. Kula kalian Kakang Senopati pun boten kurang-kurang anggenipun ngupaya saged ngrangket ning menika Candala lunyu. Niku leres Gusti sinuwun.
Panjenengan menika sedayane minangka senopatine Tumampel. Nggih, lurahe tamtama wonten ing Tumapel. Kok dadak panjenengan sekabehing matur yen boten saged ngentasing kerja ananing sing damel derta wonten ing Tumapel. Umpami panjenengan sedaya boten saged ngentasi karya, dos pundi nasibe para kawula ing Tumapel, Paman? Yen mekaten panjenengan boten saged ngentasi karya, monggo dherekan kula sing ngatasi. Dimas kan Dedes. Piye Kakang Wiraprana? Ya kene kepriye anggonmu sesinambungan urip marang aku apa ya bungah, Dimas? Mestine seneng banget to. Kang Mas. Iya. Ing umpama besok aku keboyong ana ing Kediri, aku arep mbocak nang ndi? Aja kuwatir, Dimas. Heeh. Yen kowe kelakon wis dadi bojo marang aku. Heeh. Kowe tak jak nang nggone Kediri kowe Mateka Warna. Kaya ngono. Kaya ana macem-macem. Ning kono ana nggone ana Gunung Kelut. Heeh. Kowe tak jak muter-muter bareng karo aku apa ya seneng? Ya mestine seneng lho, Kang. Bunga. Heeh. Kang, kaya ana suarane. Eneng apa iki, Dimas? Jaran kaya kae. Lah kae sapa? Mandek ke sana. Aku melok takon marang sliramu. Kowe kok mapak lakuku sejatine kowe iki sapa? Senopati saka Tumapel. Kebo ijo. Kowe kangaran Kebo Ijo. Sejo lan karepmu iki nyapa? Aku ndelok bocah sekloron. Kaya-kaya apa garwamu? Ya bener, Ken Dedes iki garwaku. Balik, sapa kan arep? Aku Wiraprana. Wiraprana. Ya. Tak dong saronapi. Weneno bojomu Ken Dedes marang Kebojo. Kladuk omonganmu. Kowe apa gak melek Ken Dedes iku garwaku? Bakune oleh ora tetep tak jaluk Ken Dedes saka tanganmu. Kowe iso ngepek Ken Dedes yen bisa nyempal oh bangsat. Saiki adu to sing balung jeprete kulit percuma mubadir tanpa guna. Karepmu. Saiki ayo sulami bumi. Ayo. Apa mantramu rapal aja sampe tumasuk ning jiwa raga. Sumbarmu kaya iso ndilat wesi abang bebasane. Ungalno dadamu. Aja ana sing tumpangso bebasane. Lehno pandulumu. Ketamaan aji-ajine Wiraprana gak jebablah depani bantol tak sembah dramaamu kok. Ayo, sorote Dewatura. Bisana. Aku percaya panjenengan kowe wong sing nduk dengereng-ereng kebak japa mantra. Mumpung durung awakmu temakaning pati. Weno, Ken Dedes marang Kebojo. Ibarate petik tarung genti-genten ngabluk. Karepmu saiki wayamu sing ngabluk. Bukan dadamu. Kertaman ajaji pamungkasmu. Kak merodol tak sembah idri dram. Tamakno tak tungali dadamu. Ya.
Senopati Kebojo. Panjenengan kula perintah dos pundi? Panjenengan kula perintah ngerangket kang damel dedan nggih menika setan golak kraotan nggih Kenaro. Nyatane wonten dalan panjenengan merjayani pawongan tanpa dosa tanpa salah paman. Sinuwun. Nggih, paman Senopati pangapunten. Ben Dedes menika gadah rumaos remen kali kula. Lah terus larwane mboten nrimaken. Jenengan perjayani Kula percaya. Cahayu. Sinten menika asmane Kanjeng Ben Dedes. Jenengan kan mboten gadah garwa. Nggih. Menika saged panjenengan damel Kula pondhot garwa. monggo sinuwun. Reh dene garwane sampun tepakaning pralaya mboten sanes kan dados bakal dados duwek kula. Cahayu. Yen mekaten Senopati monggo jenengan rumat niki. Ayo. Nyuwun sewu Kanjeng. Panjenengan menika sinten? Cahayu. Yen sliramu durung mangerteni sapa sejatine aku, ora nela ya sing duweni jejuluk tunggul, ametung sing duweni pedang, panguwasana ing Tumapel. Tunggul ametung saking Tumapel. Iya, Cahayu. Ngantos nduki ana ing Ponowijen. Lajeng mateni kalian bojo kula wonten kawigatosan menapa? Iku wis dadi sejolan karepku yen garwamu wis tumekaning pati ora liya kowe bakal dadi duwekku. Yen kula purun. Yen kula mboten purun. Ken Dedes. Kowe kudu mangerteni sapa sejatine aku. Yen wis duweni pangucap iku ana ibarat sabda pendhita ratu. Sapa wae bakal ora bisa nyelai apa kang dadi sabdaku. Ning kula mboten purun, Kanjeng. Ken Dedes. Kahananmu wis kaya mengkene kudu gelem kowe. Kula mboten purun. Ken Dedes, gelem apa ora? Mboten. Yen ngono, Senopati gawanen. Apa? Panjenengan dados pundi? Kula niku dados buron larane Tumapel. Kok panjenengan badhe ngrengket kula badhe disowanaken wonten Pendhapa Agung Tumapel. Ateges ngloropaken dhateng kula, Bapak. Sik. Engko dhisik. Nggih, nggih. Aja grusak-grusu. Nggih, nggih, nggih. Omonganmu iki aja grusak-grusu dipikir dhisik. Bapak ora ngloropake awakmu. Lantas dados pundi? Kowe bakal nemoni anu kamukten wis. Napa kenging dipercados nek kula bakal nemoni kamukten. Nanging kok nek bapa mlenjanji malah kenek diketok guluning bapa. biblek kulite kenarok gantine gulune Bapak Guru. Nggih kula pasrah bongkokan. Kaya ngono. Nggih. Ayo tak dek. Monggo, monggo, monggo.
Dedes. Nggih, Kang Mas. Sliramu saiki wis dadi garwa prameswarine dene Tunggul Ametung. Kepiye diajeng sangka rumangsamu? Senaosa kepeksan ing kula pun tresna kaliyan panjenengan. Sanika sampun lho kok dadak danyang loh gawe sampun rawuh wonten ing kraton. Kula sampun katut damel nyepenganane maling menika. Inggih kang aran setan bulak krautan menika nggih Kenarok. Inggih, Nggih. sampun kula cepet. Nggih. Kula pasrahaken panjenengan dos pundi lar menika. Nggih, maju kene. Maju. Tidak kene. Cek didangu Mang Gusti. Apa bener kowe kang duweni aran setan bulak krautan ya Kenarok? Nggih, sinuwun. Pawongan sing gawe derdak ana ing Tumapel. Ing dina iki sliramu wis dirangket dening Bapa Danyang Loh gawe diserahno marang aku. Kandhane Bapak Guru Piye? kula didadosaken punggawa. Kowe bakal didadekno punggawa ning Tumapel. Nggih. Ning kene Tunggul Ametung ora bakal nrimo kowe dadi punggawa. Kang Mas. Terus pundi diajeng? Ngaten lho. Nggih. Nggih mboten saged panjenengan menika ngendika kados mengaten. Lho, menika kan damel kesro ing Tumapel diajeng. Pun kecepeng kalian Dayang Lo gawe. Nggih. Tentu mapel mriki lah nggih tasih butuh punggawa-punggawa malih. Nggih, leres. Nggih. Menawi saged ndengkas karya yen umpami wonten pemberontak ten ngene dalem tumapel saged dipun atasi kalian si Ken Aro. Jenengan percados. Kalian Kenarok percados. Nggih percados. Bukti Yen ketara mekaten nyoto. Ken Dedes kula manut napa kang dados kersa panjenengan diajeng. Ditrami. Nggih. Jenengan sarujuk. Nek jenengan rami kula nggih nerami. Ken Aro. Nggih, Gusti Ayu. Aku nampa awakmu, ning aku nduwening syarat. Bebono menapa ingkang dados manahipun Den Ayu? Aku njaluk taman boboji kanggone aku. Bisa nggaweake? Nggih, kula sagah. Kaya ngono. Kula saged. Buktekno saiki tak tunggu taman bobojine. Nggih. Monggo Kang Mas, perjalanan. Sampeyan izin. Kowe kudu bisa le. Loh. Munggah ning undak-undak aneng pendopo. Nyinceng jare. Katon betis kaya ngono. Pune putih tenan. Pangapunten saderengipun. Piye Kenaro ana ngopo? Kula blagakaken. Njenengan nyincing jarik minggah wonten palundakan dampar Masondanu. Mripat kula katon betis pupu kang kuning. Ngapunten saderengipun. Ora dadi baya pangopo. Ken Aro. Inggih. Ngertenono. Aku nyuwun taman boboji sing kudu mbok buktekake. Nggih. Kuwi sejatine ora ono. Minangka tutup kanggo apa kang dadi penjalukku marang sliramu. Inggih. Kowe apa bisa nuruti karepku? Napa kemawon ingkang dados gegayuhan putri Gendadas kula tansah nyebadan. Bakal tak critani. Inggih. Dipe bojo marang Tunggul Ametung. Kaboyong saka Panawijan nganti Tumapel. Inggih. Bapaku dipateni. Bibirate dipateni. Loro rasane atiku Ken Aro. Ning aku ora bisa bales patine wong tuaku. Ning kene aku njaluk gawemu. Yen kowe bisa mateni Tunggul Ametung, kedudukan Tunggul Ametung bakal mbok nggoni.
kenging dipun persados. Ora bakal lamis ing samudana. Pangestune Denayu. Iya, sing ati-ati. Tunggul Ametung. Kowe utang pati karo aku. Bibiku mbok pateni, bapakku mbok pateni. Nek saiki kowe bakal dadi mongsone Kenarok. Apa kula badhe matur? Kowe matur piye to, Le? Kula ngugemi kandhane Ken Dedes. Nggih. Mboten tresna kali Tunggul Ametung. Kula mboten gadah pandel pusaka napa-napa. Kula nyuwun dhateng Bapak. Bapak ora duweni apa-apa. Mok duweni wesi aji pulusan. Wesi pulusan. Niki damel napa? Lempengno nanggone Empu Gandring. Besok dadi piandelmu. Pangestunipun, Bapak. Sing ati-ati yo Kenaro. Abik Krisi. Petang puluh dino tapi gurung jangkep ejik 39 dino. Kenaro. Napa kula ndadosaken pusaka napa pun dadi? Pusakae wis dadi. Cuma kurang titik. Kurang napane? Kacangan kalau rongkoe gurung ana, Jia. Kacangane kalih rangkane, nanging pun sae. Niki napa namine? Niki namine Mergopati. Oh, Margopati. Nggih. Tapi gurung oleh kok gawa dhisik. Nanging kula ketinggalan kok sae kepengin ningali kula. Nggih. Tapi warangkone gurung ana, Jia. Warangkone delenten, kacangane delenten. Nggih. Minangka gantos warangkone ndika. Kenaro. Kowe gawa pusaka iku. Makane cepet turunan Kenaro. Margopati. Dalane agahe patine Tunggul Ametung. Sabda Pandhita Empu Gandring yen aku ngagem pusaka iki iso nyecep getih petung turun aku. Ora dadi boyong apa. Oh, Tunggul Ametung mati kowe. Dhewe ngabekti marang ngarsa ing nata ya kuwi Gusti Tunggul Ametung kudu iso ndudukno setya bektine ae dhewe. Bener. Loh, kudu bisa. Loh, Kenaro. Oh, nyang apa? Wah. Beh, kerise jan apik tenan. Apik apane ora nek apa-apane. Umpamane Kenarok ya.
kerismu kan anu, iki saumpama tak ijoli. Pamore. Lho, ya pamori iki to timbangane nggon. Lah kok kaya ngono iki kene lho siap iki. Lah. Wasno, lah. Lho, sampean seneng? Seneng iku timbangane iki. Jane ngono aku ya abot karo keris iki. Tapi kanggo awakmu tak ijoli gak apa-apa. Senopati Kebojo. Rehne ndika sing njaluk kula kekno. Ngono. Tapi kula kudu gadah pusaka ngian. Ya iki tak ijoli iki. Oh nggih. Ijoli. Kula badhe teng taman nggih. Heeh, pusaka ngene. Ken arok tibae pikirane. Judel. Keris. Luwih mening. Wah. Jelas para kawula dasuk wedi karo aku. Sing mesti. Keris bae yo. Wone angop e. Lelep. Turu sik ya. Yo. Kini gak apa-apa sementara. Ayo turu sik. Ayo. Sik. Aku. Sing gowo. Lho, awakmu sing gowo kok. Lho, aduh, blay. Ayo. Ya apa iki? Iki Kris. Ayo goleki. Ya wis, ayo gak usah kesuwen. Goleki wae. Ngono. Ayo. Diajengken Dedes. Apa ning taman kono lho, Kakang? Iku kembang wis padha mekar kabeh diajeng pratandha tresnamu wis. Tolong Punggawa kurang ajar sik Ken Arok. Loh, kerisku iki. Ayo, Beno. Pikire sapa? Kerisku. Iki mau tumemplek ning ragane Gusti Tunggulamutung. Yen pusakamu iki ora ana, iki tumemplek ning ragane. Ya. Kowe sing gawe patine. Bener, Kebojo. Ha, kongon ngakoni. Nyoto-nyoto Sing mateni garwaku sapa? Kebojo. Nyoto-nyoto keris iku awakmu sing Ora. Sampai Kanjeng Tumenggung Tunggulametung kok percaya Ngakoni ora? Ora. Kandadas. Piye Ken Arok? Iki dino aku bisa nuruti kekarepmu. Matur suwun banget, Kakang. Monggo paman. Pinarak Bapak. Pinarak mawon. Aku tak longgahe sebab wis sepuh. Kandadas. Yen aku bisa agawe pati, ya ta? Iki piye kowe? Pasrah kalian panjenengan apa akan dados ucap kula? Aku sing dadi Nalendra. Minangka gantine Tunggul Ametung. Guta Sempana. Baya geni. Kuwi minangka saksine. Melok nyekseni. Aku sing dadi ratu ning Tunggul Ametung. Bapak, ya napa? Kowe yen kowe wis ngumbat wis ora adil ing raton
Tumapel. Nggih. Aja gawe jeneng Ken Arok. Lah kula ndamel jeneng napa? Kertajaya. Jaya. Jaya. Sapa mangle? Kerta Jasa Jaya Wardana. Lah. Ngoten nak boleh koyok gunting ya, Men. Nggih, pangapunten. Nggih, Pak. Dayang lo kesampun Bapak sepuh. wis tuwa. Dadi akeh Loh, keliru. sapa iki lu mlebu iki? Kan dadas iki sapa? Kakang Agni, Kaya pawongan kaya ora. Kakang Maeso Agni, eling karo aku, Kakang. Sapa jenenge? Maeso Agni. Kowe kok ya kenal? Mulya setengah jati. Masa geni ora oleh cepuk senggol marang Kendedes. Ngerten? Gadas sesakit dadi karo aku. Aku ratu Kertajasa Jaya Wardana ing Tumapel. Rehne iki ngomongi biyen dadi pacangamu. Kowe bakal tak tembeli kamukten nanging kudu sumpah. Ora kena jejagongan demek marang garwaku. Piye? Ki bapa melok nyekseni ya kene. Ya, Kula sagah. sagah. Mula kowe tak wenehi kamukten patih ning Tumapel. Kertajasa Wardana minangka ratune. Lah kaya ngono dia. Nanging seksena kabeh. Iya, iya. Tumapel tak simpen kang apik, tak ganti Singosari.